Aku bar tok cekoki kae mutah iki. Lah napa? Aku mung nganggo kacung barang tak iling-iling aku kathok to kok nyekok. Lah kacune reget kabeh anane kathok Rasane kok langur-langur. Ayo cocok orang guyu. Pengen apa? Pengen dicekoki kowe? Cekoki sing karo dikumbah pisan. Eta. Aku sengit enak ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jatakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan adok iki gayane maju. Lah nek nggon sopir bali mundur nggo HP kowe turuke di klik. Bali mundur. Terus dikek di medun ngopi ae duduke aku. Bapak, fotone Tatin. Tatin po lopes iki aku.